sampean. Oh gitu sekarang. Iya. Gimana? Mas Charles Sama Mbak Nisa? dan juga Mbak Nisa. Nyanyi Monggo sekarang, monggo monggo. ke sini enggak apa-apa. Kita Monggo. nyanyi di sini. Kebo Giro. Tung tung. Mijelipun pinanganten kakung. Kalian pinanganten putri nggih menika Mas Charles. Mantane ndang saset ngono lho. Suwi janan ki karang kota-foto. Manten kalem lakune. Temanten kakung miwah temanten putri medal saking Ayo, Lek. sono. Manten nggo celuk lek to. Sabar sik. Ya sabar. Repepeh lakunira sang pinanganten sarimpit. Repepeh ya apa Mas? Pelan-pelan. Ngomongnya pelan-pelan repepeh. Sumangga Mas Charles kalian Mbak